Ayo Mas, diambakne Mas kalangane Mas. Mas, diambakne kalangane. Ayo, diambakne kalangane. Ayo Mas, paroding Mas. Ayo Mas. Iki arepe mberot Mas, bantengane Mas. Awas engko nek kena sungu. Ayo to Mas, obao Mas. Minggir dewet pinggirne. Minggir Mas, dijembarni ya. Ayo kalangane ben jembar, ayo rada nyisih. Kalangane ben jembar, ben penak sing main. Ana barang kependem padang bulan Banyuwangian Mas. Ayo dados. Sik sabar. Sabar dhisik. Ayo Mas, diambakne Mas. Kalangane ben rada. Kabeh kancane kabeh dulure Mas. Perjuangan 45 yo padang bulan. Bangga, oke, Mas. Iya. Mas, diambakne kalangane Mas. Iya Mas. Aku tanpamu lemes Mas. Aku gak pamit mulih lho iki kok. Rada minggir sing arep pajak iki lho. Nek gak minggir yo lingguwo. Padang bulan. Iya, sik. Sabar berat. Dumugi lotor. Obao Mas. Tangan di atas. Mbah complang lho iki. Asik, tangan di atas. Oh. Ayo Mas. Gayeng tenan iki Mas. Ayo kalangane dijembarne Mas. Ayo Mas, diambakne kalangane Mas. Ngomong-ngomong soal korek ya iki mbak complang lho Rek. Gak bayar ta. Aku yo kesadarane lho Rek, aja ngati ki ngarep lho Rek. Diaturaken sugeng rawuh. Summit Project.
Cik. Prei Mas. Ayo to Mas, kabeh koncone Mas. Mas, diambane Mas. Duit tontonan gak bayar kan delok kayak ngene. Ayo to Mas, diambane Mas. Kabeh koncone Mas. Di stop ah. Lek ana dompi tak stop ah. Mas. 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 Iso tenang pora Mas. Lek gak iso tenang saya kita buyarne lho gak apa-apa. Iso tenang pora kalangan iso ombo pora lek gak iso tak preni ya. Lek lanjut tolong kalangane rada ombo.